Denah genah niku teng pakulaonan teng pakuncen sorpring wonten cai suci ngaluhung ing budi ngerumati kang wis pasti pepesten saking Gusti sagung dumadi zakaro kang gede iku pasti nanging Gusti sejati lembah permaisuri niku teng kraton sejati sanes kalih geni nanging kalih Gusti sing sejati mulya wilwa tikta sapu jagat ana 5 lambang sejati ingkang sahaja keprabone dudu ning kebon nanging pejambon warna kang gurih mboten tebih mboten luwih mboten garingan kudu selipan niku sedanten kedah pas mergo sedaya ketingal dados kapesten nggih niku mawon sedayane mawon didamel gampil nanging boten nyempil napa malih nyuwil ugi ngupil Panji Sokalima putra Sunda Wisesa ingkang sejati mboten saged dipurun-purun purune teng getih cai suci dibekta nganti mati salam agung duta panglaung aing lain uing aing lain kuring aing jatining Satria Wisesa putra Caruban Nagari Cirebon sejati tatas titis totos kulo namung kebobule balik kandang kulo gadah jeneng saking ibu bumi Bopo Angkoso Nul Karim cahaya keraton saking Prabu Muli Sadaqallahul Azim gong liwang-liwung alam Bandaliwungan swarga wonten teng diri kula neraka wonten teng jaba diri kula aku iki urip nanging mati aku iki mati nanging urip kula niki mboten wonten sing wonten namung Sang Alif sejati centini iku duweku centini niku gaweku aku iki Nur Muhammad saking Nur Muhammad